terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakal aku ngalekake. Kagem bapak-bapak Mas, kanca-kanca panitia sedanipun matur sedanipun. Ayo Dok Rene. Diaturke kanca nom-noman ya Dok. Nggih Mas. Yen aku kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning kamarku. Yen aku kangen sliramu tak elus-elus fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina Tak bakal ilang fotomu ning kamarku. apa kowe ra krasa tak batin saben dina Tak bakal ilang jenengmu ning. iki ketir lho iki lho iya yo yo Yuk Kendeng. salam dari Bapak Bapinsa Bapak Kantipas terima kasih sedaya pandemen rigit Mas Ketir ya. Ayo Jo, terminal Madiun Ngawi dolananku ora bakal aku ngalekake. Zaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Iya. Yuk Kendeng. Ayo. Yen aku kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning kamarku. Yen aku kangen karo sliramu tak elus-elus fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Apa kowe ra krasa tak batin saben